Semua Dewi monggo. Ngapunten niki wale kula nata kirang trep yen ngapunten Ora apa-apa. Wis rampung kabeh, Yung? sampun menika wonten pojok taman menika wau wonten napa niku pot-pot sami pecah. Dek niku ujungan niku aduh mledresane pon kula saponi. Ngono. Nggih. Aku seneng Yung karo kowe kuwi, Yung. Gaweanmu iki apik kabeh. Ora ana sing nguciwani aku. Nggih, menawi panjenengan dalem menika Kurang apa? penggalihipun. Ora. Wis aku seneng karo kowe, Yung, aku, Yung. Jadi kula menika bingung amat kula menika adik endah dereng ngertos tata cara wonten taman mriki. Monggo ingkang abdi ingkang lami sami mboten mlebet niki dados kula piyambak ingkang ngayahi. Ora apa-apa, Yung. Aku wis seneng banget karo gaweanmu. Kabeh tumata kanthi apik kabeh pisan. Nggih lajeng upami napa panjenengan dalam menawi badhe dahar napa ingkang dados sak mangke panjenengan dalam menika mboten kuciwa wonten kula Kowe mau masak apa to, Yung? kala menika useng-useng kikil Usang-usang kikil. Kudu sikil ta, Yung? sanes lah kula nyaosi lombok kuwatah kajenge Enak kuwi, Yung. nggih. Nek ngono, mengko terus maem bae langsung nganu wae terus dono maem bareng-bareng wae. Mangke pun kula caosi kulupan godhong tela. Godhong tela. Nggih. Ya senenganku kok, Yung. Wis pinter tenan kowe lemu nyambut gawe, lemu masak, lemu resik iki kabeh aku wis ora bakal kuciwa aku, Yung. Ning nggih niku wau gandeng kula menika nggih saking dusun. Mbok bilih anggen kula olah-olah menika kirang wirasa nggih Kesuma Dewi. Ning malah biasane nek wong desa kuwi mau malah enak lho, Yung, nek masak-masak ngono. Nggih, lajeng busanane panjenengan dalem menika menawi gantos ingkang wonten kelip-kelip menika kala wau kula tasih bingung badhe kula napa niku badhe kula sikap niku kok Anu rasa digosok, dilempit ngono wis langsung apik, wis alus kok. nggih mila menika Rasa gosok gosok. niki wau kula gosok malah mengcepet. Nek bojomu kemana? Agemane ngaten lho. Tak kira ngene bojomu sik mangkeret-keret. Monggo. Ada sing napa? Nggih. Saking desa sajae napa kula menika. Ayo pun tahu apa. Mulai beduk. Bis pisan menika menapa leres menika kraton Banjarnegara. Oh, ini bener. Banyak aku. Yo. Kyai putri kalih cacahipun Santos lho sak menika wonten tiyang apus-apus niku kaya. Nego. Aku ra iso diapusi kok yo ngoten. mung nganu tok ora tau Yo kalian kula. tinggal tok. Kula mboten tindak amun. Oh mboten. Nggih. Menika kraton Banjarnegara. Nggih. Iya kene Banjararom. Lajeng panjenengan kenasmo Aku iji Retno Arom. Retnoan. Lah kowe Jenengan kok sapa jumbo kowe? kalian Kula Bang Pledit. asmanipun menika jumbo kalian Mas Suryanipun. Kula menika Bang Pledit. Joko Pamungkas. Oh, Joko Pamungkas. Jenengmu Joko Pamungkas. Iji. Lah kok bagus to kowe? Aku Nek ngoten niku kula ra yen dadi pingin to. Kowe karo bedut wae. Ya. Ngapunten lah gandeng
Napa niku gawean kula niku terserah rampung. Nggih, kula tak nyaponi sing ngaduk kula niku mau nggih. Oh iya. Iki mana sing suwe ra apa-apa dorene neh ya nggih. Sik kowe ngancani aku dhisik. Ora. Iki ana gawean iki biungku. Oh menika ati. Atiku niki. Kula darane niki. Kula Kowe darah niki. Kowe darani. Apa ning ngurusi? Nggih, nggih. Kula niku Ngomongke kula lho sampean. Yo, niki darah kula ngoten nang jenenganku ya blas ora ngerti basa Pasuruan blas kok. Oh dadi Niki kowe iki darah ati. kula. Nggih, kula biasa. Ora wong pancen aku lagi pisan iki mlebu ning keraton Banjar Aro. Mangke pinanggih kula teng Regen. Ya kok gampang perkara kuwi. Nggih. Terus Mas Dewi ngapunten nggih kula tak ngomong. aku lagi kesengsem. Nggih, nggih kesana sih. Terus kono sik sore ra sok dorene neh ya ya. Nek nggih diparingi anu lho. Apa? Sangu. Jiko dhewe. Ya jiko dhewe wis rusak karepmu lak jiko. Lho, butuh, weh. sedaya nggih. Ya wis kono Nggih, nggih, nggih. Sedaya nggih, nggih. Ya, aku ki nek agene wong bakal sampe tak entekke duwite karepmu. Iya, tenane. Curanati. Sak sampun wonten ing taman menika. Estunipun tak kula tumuju wonten ing kraton. Mbok aja-aja kene. Wong menawi mangke wonten rasulit ingkang jagi. Kula dipun cepeng kula badhe cilaka. Itu kelakon ditinggal. Aku sik wani nyekel kowe. Sik nyekel aku. Mangke riyen to, ampun ngaten menika. Cerak-cerak sing kuasa aku dagang wong aku ndak kadoan. Izin namung sedya kula yang sekawet menika badhe pados pedamelan. Badhe sweta wonten ing Kraton Banjar Aro menika. Namun jebul kula mlebet klentu wonten ing taman pinanggih panjenengan. Sinten kang asma kula wau? Aku Retno Anu. Retno Aro. Izin. Namun nyun sewu lho menawi kula menika lepas mlebet wonten ing taman menika. Ora apa-apa, kowe ora kleru. Kowe malah penerang nek nang kene. Aku lho kene apa ki ora wong bagus iki aku. Mangkene to kok mangkene panjenengan menika aku menika ora ajri. Ngene lho, aku ki sik sing nyenengi wong akeh, wong lanang akeh sik nyenengi. Nek aku weruh kowe iki mau mlebu kok aku tuh langsung seneng lho karo kowe iki. Dados wonten langsungipun ngaten to. Heeh, langsung. Izin. Janipun kula menika badhe gumuji. Kados pundi nggih raosipun kok aneh. Aneh piye? Panjenengan menika putra ratu. Heeh. Kathah priya ingkang badhe remen dhateng panjenengan. Panjenengan boten kersa nampi namun sak sampunipun kula mlebet wonten ing taman menika panjenengan wau ngendika menawi remen dhateng kula. Iya, aku ora ono sing tak senengi. Nek sak senengi yo kok reti-reti kowe tekan kene kok aku ki langsung seneng. Langsung seneng lho. Yen ngaten kula Kok pikantuk iso ya? wonten papan. Linggo, Izin. aku njaluk pangkul. Kula menika ora izin to menawi mangke wonten prajurit jagi lajeng Ora wani. Oh nek prajurite yo gur bocah-bocahku. mangke riyen. Bocah menapa pangandika menika? Ayo bocah menika saestu. Mongko Tenan. nembe sepisah nika pinanggih kula. Mongko kula namung lari saking pertapan Klampis waja. Kampes Waja. Lah kowe iki ambok wong iki mung wong desa ning bagus rupamu. Iya. Ampun ngaten menika to. Kowe ora aku seneng ora to? Ora. Ampun Ora Iya, dhewe. kados pundi. Ati. Ini wedi wong ana Kula niku ana janipun bojone. ajri. Lah kok wedi ki napa? Ana bojo- ana bojomu. Kuntilanak. Ingkang kula kuwatosaken menawi panjenengan menika namung badhe damel dolanan ati kula. Monggo panjenengan menika jejering putra ratu. Kene. Lah biasane Aku dolanan liyane ya. Ning aku masih nyok tunggu dolanan. Biasane coba dolanan biasa niku napa enjing ngaten tegesipun Iya. panjenengan boten saged njagi.
Lah Kasih nek aku dinanten ki jenengan. nek seneng karo wong lanang kuwi aku ki tulus nek seneng kuwi. Ning sik ditulusi ra ono sing iso tulus ra. Nek pancen sliramu tresno tuhu marang aku. Coba aku pengen buktimu. Aku kudu mbuktekke. Iya. Aja-aja sak mengkone kowe ngarep dolanan ati. Ora Kakang, ta bakalan aku dolanan atimu. Ya wis ngono Kakang. Aku tak buktekke ya Kakang. Iya. Jawa bagus. Babu jaring ati. Kaya ini wong kang nandang asmara. Apa to awakku dhewe Duh dewa jawata walah sono mring wak mampi besok kapan katekan Kumanding cecer mending lan wong Papani ronak kudo tanpa perahu putri ayo mung sliramu mas ro yo mung iki buktine isen-isene atiku. Yo Kakang, aku seneng banget aku krungu swaramu lho Kakang. Iya, Rasane ting trecep ning atiku. semono uga aku. bener lho dia Jagat kang gumlar ombo iki akeh wanita kang endah sulistya ing wan. Ning tetelol mungretno arum pamedhut kang bisa ngranggit nelungake atiku. Aku yo ngono. Ben kowe sing iso nang atiku Kakang. Iya. Nembe sepisan menika kula caket kalian wanita. Aku yakin iki ngrasake tresna. Pinji. Ya muga-muga wae awak dhewe iso langgeng ya. Menika panyuwun kula menawi panjenengan menika saestu tresna dhateng kula. Menika ingkang tansah kuwantu mung bisa mangke. Boten wonten beda ingkang Ketarom. timun. Lawan jar. Semono iki putraning ratu lagi bisa jaga kawanitanmu Lah wong aku ki seneng lho Rama. seneng nek seneng iki yo tuwindakmu kaya ngono kuwi Lah wong aku sing tak senengi ra ono. Iki sing tak senengi kaya ngono kuwi ta. iki ulangamu ya Kok ulanganku lah? tiru kowe iki Lho napa nggih? Oh padha nggih, padha heeh. Tertaruh. Kowe ki wong wadon, putra ratu. Mbok tumindaki ya sing jogoning jagane jenenge wong tuamu Rama, mumpung iki seneng aku lho Rama. Boten nalih. Seneng-seneng. sapa kowe Gus Piye nami kula Joko Pamungkas. wah adol bagus kowe Boten Lha yo bagus kok ya estunipun ing sekawit kula menika badhe suwita wonten ing Praja Banjar Arum niku. Wong desa kowe. Nggih. Namun kula kelentung mlebet wonten ing taman. Namung menika kersanipun Kusuma Dewi. Menika kok lajeng remen dhateng kula. kene iki dudu pendopo
dudu papane wong pisuanan. Injih kula Kene taman larangan. kula ngendono menawi mlebet kula menika mila klentu jalaran Kleru Rama. Kleru piye? Iki kleru. Kleru apa ngleru? jalan wis pisan menika mlebet wonten ing kutha Goro. Kula menika saking dusun, saking pertapan Heeh. menika dados anggen kula mlebet menika injih klentu mergi menika. Wong mlebu kok nganti kleru ki lak yo. Ya ora apa-apa to, Bu. Wong nek kleru lak yo wis ketemu. Namung menika Kang Niku Putra iki kena dienggo tulodo. lajeng dawaken terus dhateng kula menawi kula mboten ngimbangi piyambakipun menika dhateng Ngono lho. injih. Ngono. Heeh. Ah, Wong nek kleru bocah wadon kok kaya ngono. Tiru sapa? Panjenengan menika kok adat sabenipun menika menawi putra setri menika ingkang dipun tiru menika Bapakipun. Ya. Loh. Panjenengan panjenengan Aku ki kok. wong lurus. Ora iso ngurus wong padha menggoke kok. Lho, padha menggoke. Apa kowe ngerti nek bapakmu menggok? Ngerti? Rapi. Rama. Gus, Injih kula njur karepmu apa kowe sowan ngono ing Kraton Banjararo? kula ing sekawit sampun matur menawi sedya kula menika badhe suwita wonten ing Kraton Banjaran. Suwita. Injih, namun kula tak Karepmu bakal ing taman menika. bakal ngabdekake awakmu Injih, kanggo katentremaning Kraton Banjararo ngono. injih. Mila ing sekawit kula saking pertapan Lampis. Klampis Wojo. Takut dipun wilejuk Jaya Kawijayan, Jaya Kasantikan menawi kesagetan kula mboten kula cakaken tersebut badhe muspra. Wah, bagus. Bagus. Injih mila ngaten. Ditampa ya Rama ya. Engko dhisik. Romo galak bocah wadon kok kaya ngono. Bagus iki lho Rama. Bagus iki lho, Mas. Iya, iya. Bagus iki lho, Mas. Sapa jenengmu? Kula Pamungkas. Joko Pamungkas. Ya. Arep naruh. Apa Rama? Kowe tresno karo Joko Pamungkas. Ya seneng to Rama. Lah kowe Joko Pamungkas. Injih kula injih remen. Injih. Ya. Aku mengestoni sesambunganmu karo Arep naruh. Ning ana pitukane. Itu mbasanipun menapa namun kula sampun baca dipun antemi menika. Aja Rama dadi Pangapuramu. Mergo sapa wonge anake digonjak wong lanang. Sing ora murina iki sapa? Janipun menawi mboten kula tampi nggih kadosipun Wong sing- eman-eman ngaten. sing tak. Jane kowe iki tresno ora? Injih Rama. Jane manawi mboten kula tampi kok eman-eman. Wong sing ngoyak-oyak kaya aku kok Rama. Sing Kok ngoyak ngoyak kowe piye? Ayo aku sik seneng dhisik ya Rama. Kowe iki sapa-sapa kok senengi? Ayo, ratu kok ya. Rama iki rakyat. Mun aku. Lah bapakmu kuwi sing tak tiru kok. Ayo padha. Bapakne terus lho. Lah, Sing digolo kok mesti aku lho. Ah menika sampun dados kodratipun kok menawi putra setri menika mesti sing ditiru niku bapak. Apa sing jenenge Pramujika ya ngono kuwi? Nek niku. menika kegarwa. Heeh. Aku kimplah-kimplah. Lah kok mas seneng karo mbokku ki piye to? Boten kula namung Kimplah-kimplah kaya kambing guling ngono. sasampunipun kula mangertosi panjenengan jajar menika remen. Terus wonten Lah kok kowe imbang. iso seneng? Aji kula sumer ngaten menika remen. Njur kowe arep ganti anakku. Lah kula nembe pisan menika pinangki. Ya, Ya benjangipun kula kepengin kados panjenengan rukun ngaten menika. tak baleni ngendikan ngarep Nggih. yen kowe teko karo putraku ning pitukane abot. Pitumbasanipun menapa menawi boten manggapipun lintang rembulan kula saged. Tenang. Injih. Tak tampa lan kowe bakal tak dhawuhke karo putraku. Yen kowe bisa mblengket kraton Banjaragung. Manungkul ana ing Banjararo.
kowe esuk bisa nelokake Kraton Banjaragung sore tak jawabke. Kulo sepatus blengket Rojo. Kraton Banjaragung. Heeh. Sago apa ora? Yen ora sago kowe tak pidana. Jararan kowe duweni kaluputan. Kowe mlebu taman tanpa idi palilaku. Nggih, kula sagah waton kula saged kelampangan dawuh kalian Kang Putra menika. Ya, Iso yen Kakang. ngono, Iso. yen ngono Iso. kita wajib bola sak sepe. Nggih, yen ngaten sampun Iki lho. Apa to langsung? Wajib bola sak sepe. Ing Kraton Banjaragung. Nggih, yen ngaten seka dawuh Praboso Kraton Banjaragung. dipun blengket sepatus Manungkul ana ing Banjaragung. Ya, seka dawuh yen pamit. ya. Hati ya Kakang ya. Ajeng bakal Kraton Banjaragung. Yen tak wawas Joko Pamungkas iki bocah kang pidesa kejaba kuwi tak tiro. Dene mesti cekti mondro gunung. Panjenengan menika panjenengan menika kedah saged mresah Joko Pamungkas menika namung lare musuh lho Kakang. Ning aku percaya marang Joko Pamungkas mesti bisa ngungkasi karya. Sampun monggo menika kantun panjenengan ingkang menggalihaken. Yen ngono, yo, Yo, ayo padha di Rama. tunggu pawartane Joko Pamungkas anggone ngirit padyogoran Praboso ana ing Banjaragung. Monggo. Ayo